Ya Nduk Wulan gabung karo Mbak Mimin karo Mbak Inces suwe ra ketemu ya. Mbak Yu suwe ra ketemu. Lah iya lah ya sliramu rak ya sehat ta Ya sehat. Ya ampun cempluk. Mbak Ayu sing sijine. Kok kaya artis. Lah aku artis. Ya memang artis kok ya. Apa gak ngerti? Heeh. Aku sadurung munggah panggung kok kasih pengen foto karo aku. Oh ngono. Apa nar munggah panggung disurai tas cilik-cilik kok. Surakane kepiye? Lah sing mlaku dhisik aku. Heeh. Nek sing ngarep ki wedok, nek sing mburi ki banci ngono. Aku mau malah krungu lho. Mbak Mimin maju rene iki malah yo enek sing nyanyi barang piye. MSG masuki men ganteng. Aku aslinya mentan yo ganteng lho. Iya. Ora MBG ning MSG kok. Iki pamundutane ana lali janjine. Nggih, lali janjine. Ana Putra Nuswantara. Nggih. Ana 1001. 1001. Sing arep atur apa sik, Nduk? Lali janjine menika wau ngangge kendang grapyak rodokan wau iki diaturke lali janjine. Ya. Menika kita njen request wonten Mas Tony Pelok saking Grajekan Ngadibiro ngesake cinta sabun mandi. Oh iya. Cemploke wis tak kepruk tenan kok. Lah ngapa? Lali janjine kok. Janjine tembung sak kelimah ki kacak-katae beda makna. Ning ya aja dadi atimu ya. Udah hati-hati kok begini. Maksudnya ini ya apik. Jalani aja dadi dijak terus. Dijak terus maksudnya ngono. Aja dadi to. Ya kowe barang kok. Iya mangga. Iya. Mas Adel. Nggih, monggo Cok. Lali janjine dados. Iya. Gandes lesak solai gones. Ipo penjeponge. Yaman, yaman, yaman. Mane, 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 mane. It's all mania. Hey. Yo, yo. Ayo, bro. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Ala katir, ala katir. Dina Minggu Sabtu Rame aja Ning awak mangun La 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 Nganti lisir sanging ini Ana kene aku nunggu kowe Aja sembrono lho. Kok ngono kuwi marane aku. Lah kok ono sing gabit. Lah kok kowe Aduh rene-rene tau kok kesampluk lho. ini kok Pak Guru lho, Pak Guru. Ayo. Samar kaya lah ya. Pak Guru SMP 1 Klaten. Mosok Pak Guru kok dijenggleng. Apa Niki Mbak kaya Inces mau menikmati. nyerak-nyerak Pak Guru jengleng? Piye le jengleng mau? Gentak-gentung jrat. Kula gengleng mah gage pengen wudu kok. Iya. Jenenge goyang kreasi ya Mbak Ice. Goyang kreasi. Goyang kreasi. Kok kanggo piye to kuwi mau Sing endi? ngene. Niki ukel biasa. Ora apa itu? Ora wong. Niki Ora bar cami Oh. ngono to. Boh.
Niki goyang ukel. Ukel. Seblak sampun. Seblak sampun Mas Rangga. Oh, niki seblak sampun. Kendangnya. Ukel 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 seblak sampur. Seblak sampur cawuk banyu traktor udut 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 udut. Takot takot tak. Takot takot tak. Takot takot tak. Oh oh oh. Ya lo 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 lo. Lo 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 lo. Lo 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 lo. Alah, turah ki apa? Turah ki sik tak kene Pakde Kasimin. Nek iki termasuk urung kompak lho. Mas pengendangi kudune nyawang. Kudu nyawang iki. kene. Mergo iki dadine goyangan ngene iki ora teges saru. Ora saru. Ora saru ya Mbak Imin. Ora. Mergo nek ngene iki nek jenggleng kuwi nek maju nine Mak. Nek. Jelek. Nek. Iki goyang apa gejala stroke kale? Kuwi iki jenenge goyang patah-patah. Patah-patah. Seblak sampur. Seblak sampur. Cawuk banyu kok ngene. Tipas. Ngene lho kok. Sawuk kok ya nggih. Nek nggone Mimin kan banyune larang dadi ora cawuk. Nek cawuk kan banyune akeh. Nek cawuk niku kula. Oh. Nek niki goyang selang kok. Aku nek kono kan nyeblak campur ngene engko nek ngantek kleru ya gila. Rabote. Lah mula nek nyeblak sampur niku biasane niku putri. Soalnya nek kakung kaya jenengan iki seblak enten pinggir. Oh, Heeh, kleru, memang kleru. Nek wong putri niku nyeblake Selendangnya kiwa mesti ten teken mriki. mesti ditali ten ngajeng mriki terus dipiak ngiwa. Nek Arjuna barangnya nek Pangeran Arjuna mesti ning kiwa teng. Mesti enten tengen apa enten kiwa. Mergo nek kakung niku enten ngajeng niku sok riwek-riweki lho. Dadi Yo. kok Apa ora nyeblak nang koyo arep jambak. pikir Lah nek- rambut Ayo lah nek- meneh dipraktekken nek. Oke. Seblak sampur. Seblak ukel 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 seblak sampur. Seblak sampur cawuk banyu traktor udut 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 udut. Takot takot tak. Takot takot tak. Takot takot tak. Oh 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 ya la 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 la. La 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 la. La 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 la. Ora. Ketoke aku mulai kon atas esuk pijet. Tetep kudu pijet. Alah Apa kok nutut. pijet? Ning Nuruti cemplok mas susuku nglumpuk. Wah apa ya neng kaya ngono kok nglumpuk ya. Ditali sing kenceng ngono lho. Lah ya nek biasane aku sing joget iki uniku iki ya kudu biasa lho, Mbak. Aku kok nyedak kowe kok unine beda ya. Unine piye? Kok malah ontong-ontong. Ora kok, Plok. Ora toh? Plok. Alah. Ayo dibantuke Ya kok Ayu. bantuke. Cawuk banyu kodhok-kodhok. Oh, Kok sik janjane kowe nek ukel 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 gelagaku sajak nyurika takot takot tak takot takot atiku temekan sakaro goyang yo
ora iso ngapusi. Lah piye? Tetep kewirangan toh. Ya. Pokok sing iso bedake. Tahu jawab lho. Dek Mbah Mimi. Dek Mbah Gone mimin dhuwur rontok ngisor alian gon ya, Bang. Ya, Mas Angga nek pengen niru dodok ya. Wis, Mas Angga wis lega apa kowe? Balik kira. Ora ngono lho. Gus Pak Demurjono ya pengen. Ya Allah, iki panguripan lho. aja. Sesuk. Kene. Lah ayo sesuk nek tanggaku njuk nenen piye nek. Balik ke kene aja do dienggo dolanan kaya Kowe ngono. lho. Awas lho nek dienggo kimpul lho. Amek Mbah niku. Kowe nggo golek sandang pangan kok. Ora. Mbak Yu. Dagelan ki yo dagelan. Ganjelan ki yo ganjelan ning mbok yo enek sing rada apik sithik apa ora. Iki lho, dipemit. Wis tau lho dipemit digondol ngasu barang. Mbak Inces. Iku wadah jalur pentul ya. Mbak Inces. Iki kan ana yoga pengen jajal lho, delungap-delungap ngeket mau lho. Pak Iran kan mau ngeket pengen jajal. Pak Iran. Pak pengen dahar kula. Walah, ternyata ki lho ki. Dienggo sik. Pas terus-terus. Malah terus. Madep. Mbak ya tutoriale. Ya, Kene kene jajal ya gombal lho. yo. Abot coba dibukake. Malah do kabar. Pras, menawa gombal apa Pras? Gara-gara goyang traktor kok kabeh dadi. Kuwi lho cek ketok kuwi lho. Lek nganggo ki kurang pet wis kowe iki. Kuwi lho, kuwi cek ketok. Iki lho sebelah kene. Nah. Susu kok dituwak ki kowe. Mula nyen sewu secantik-cantiknya wong jaba terus ayu bojone. Kene. Lah aku ayu nyatane ya gur palsu. Nyatane Apri palsu. ayu nyatane bokonge ya gur palsu. Ning nek bojone ngomah ki mbok nganggo daster ya ayu. Ya ayu. Nganggo jilbab ya ayu, nganggo celana panjang ya ayu. Nek kaya Apri karo kene ayune gur ning panggung, Ning kok mentane ya bosok. Jadi jangan tertipu dengan casing ngono ki lho. Semua orang ada kekurangannya. Sing mau Sejelas- pada urung tak buka mau kabeh daya kudu nyongkol kok glegeken ngono to. Kayane pengen mimik, bareng ngerti kono ya do gumoh. Udah gila. Lah tan ngerti asline kok nyutik kaya ngono kok nyutik batang. Disuntik. Yo mesake lek warsi cah lomat kelamet. Mesak kemen ya. Dek Warsi pengen. Ayo, Tlo. Nggih, masuk nggih. Janjane kowe ning endi? Lagatu. Rasa curigane. Lho. Atiku sesune. Duwe kancane karo wanita liya. Nggih, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Nggih, lali janjine sampun nggih, Pak. Nggih, jan Iya. wis nambahi gayeng nek Gojek ketemu kanca-kanca ngene iki. Monggo Mbak Yu. Nggih. Nambah awet sehat loh. Nggih. Hati yang senang itu adalah obat. Betul sekali. Iya. Obat Iso senang. gawe guyu, iso kuwi tegese iso gawe seneng atine Nggih. wadon, piye do sehat-sehat kabeh. Mergo adaane ngenten lho, Mbak, nek Nggih. kala mangsane ora iso guyu ki nyang pikiran abot. Nggih. Nek ketok iso guyu mesem seneng atine. Iya. Iya. Nduk Princess, Alah, kok ana apa to kok tok mau benake awak kok nganti mbebeki kaya ngono kuwi. pokoknya mengsel. Pokoknya gede sisih. Pokok kok ngene. Kok apa eneh bintang tamu kok gejet. Alah Gusti, Pak Agus ya kaya nyiksa. Jalukane lagune sing bumi akbar ya. Iya. Rabot kula ya do traveling jalan-jalan ning ndi-ndi. Nah iya. Oh, Mas Angga badhe minggah panggung. Oh. Ah, ayo kene Mas Angga, ayo. Mas Angga. Enggak Mas Angga. Ya.
Ya. Sing selama ini penasaran sama kecantikannya Mbak Mi, Mbak Apri, monggo Mas Ran nggak disepot-sepoti, Cok. Ya, ya. Ya dicepati. Nah. Iya. Ayo Mas Aga, masuk. Rangga. Hei ya hei yo hao, hei yo hao. Yo. Yo Mas Rangga. Rangga. Yo. Yo. Ayo yo. Yes. Ya jumeneng no, jumeneng. Nah. Loh. Angga wis ketemu karo idamane makane. Bagusnya ya kayak di Mas Tejo kayak ngono lho. Saya jumeneng yo. Mas, sepiro luputku njaluk ngapura. Sing wis ya wis, saiki ak dhewe nek Ora iso nuruti kekarepanmu. nek petuk biasa wae. Kene lho. Ora jan-jan iki ngopo to Ndek Ben Roijo iki. Nah. Ayo rasa dodok. Mas Angga, enggak pengen lihat lagi toh. Apa Ndek Ben pas mendem to enggak kowe? Riki, Mas teng tengah, Mas Angga teng tengah. Oh. Iya. Ya le eksekusi le. Sesuk ra pareng nakal, donya iki digelar. Wong ayu akeh, atau wong sugih ya ora kurang. Ning titik ngono suwe hati naremu endi yo? Sing tok juwaton kok mana hadap. Ayune ayu apine kan apri ngentutan wonge lah. Aku ora ayu tapi kan wonge resikan. Niki Mas Angga katuran nyanyi napa? Bu. Coba. Ganti batu. 1001 apa bawa, apa mau ana pambulan sing diruk Putra Nuswantara, apa-apa. Santai ya Mas, pancen wong bagus iki godane kok aku wong ayu godaku ya akeh banget kok Mas. Alah sing godho kowe kur Mbah Sastro, Mbah Hamad, Mbah Reso. Tawik. Napa Mas Angga? Ya, apa? Apa? Pokoknya biasane kae. Ya biasane kayak kemerecek. Nek aku kan rasa nganggo pembicaraan langsung nang Oyo. Iya. Nyenapa Mas Aga? Duet napa lagu apa? Manis apa-apa. Katresnan sejati. Wah, elemen. Ini kata sejati, bener apa? Niki mah terus sing kersake. Nah. Apa kesayangan? Ya. Sak Pak Subadi Kamal. Ya iki ya nderek request kata sejati matur sembah nuwun. Dhisik calon ya piye Gunung Kidul ra sida ya. Sopo kuwi? Berarti kan durung jodone. Urung jodoh ya. Lah ndek tak jak wayahe ngono iki dhewe seru mindi. Bubare rak gara-gara aku. Oh. Ya urung jodone Apa, Mas? ya, Mas. Lagune. Kesayangan. Kesayangan nggih. Berarti nadane lanang ya, Mas. Lanang aja dari Mas. Nadane Mas anu wae, nadane Mas Angga. Nada cowok, Mas. Nggih. Ayo sayang. Menika- Karo mesem karo mirsani pamirsa ngono lho Sik to aku rapal kok. Nggih. Aku sing remuke pede kok kowe bagus ra pede santai. Nggih. Menika mangke saking panitia wong saking lagu Denok kalian Jogja Istimewa ingkang nyanyi Mbak Pak Dwi kalian Pak Widodo. Menika saking panitia. Iya. Pak Dwi. Nggih, Pak Arsono mangke bibar menika. Ya, disuwun. Mangga Pak Dwi. Sulameto. Enggak. Nyebar kodho kawe sabar sawet wis. Ada Bu kanggo order sabar nggih. Ya. Monggo Ibu. Sayang. Matur sembah nuwun Mbah Min Silekono Mipik Tegarjo mesake lali janjine ya. Mbah nuwun sehat selalu. Kesayangan Iya sayang. kaya ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang
selamat ya. Sing tak tresnani di DM di WA ora balesi apa sliraku wis lali janji suci ngendi kamu Curiga rasane apa wis Namoko aku isih sayang Tresnaku ora bakal ilang Nikmat jaganan tresnaku Kaya dene aku kan jaga tresnaku Kapasake mring pangeran yen mesti jodoh cakep kurang kalah Kang Mas Oke baik ada beda iya nikmat kesayangan kaya ngapa rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu sing tak tresnani di DM di WA ora balesi apa sliramu wis lali janji suci ngendi kamu Yo Aku ra ngemis ning atiku miris Curiga rasane apa wis ana gantine Amoko aku isih sayang Tresnaku ora bakal ilang Jodoh ora bakal kurang kalah Matur sembah nuwun Mas Angga ya. Bantuan Mas Angga. Ya, wis lega to iso jejer tenan lah. Gai Iya. Nggih, Mbak Inces. Nggih. Menika saking panitia wonten informasi bilih penyanipun Mbak Sesek Mbak Dwi karo Pak Widodo. Menika pareng badhe dono swanten mumpung monggo. kepanggih. Nah. Monggo Mbak Patwi kali Pak Widodo. Nggih, nah. Wonten pundi menika? Nggih. Monggo. Monggo Bapak sepatipun. Monggo Pak Dwi kali Pak Widodo kenalan mriki. Ya, ya. Nggih. Monggo Sinambi sepatipun. gegojikan bareng-bareng Bu yo.
Monggo Pak. Nggih, kula sing Nggih. dalu. Nggih, monggo Pak. Nggih, monggo Pak Widodo badhe ngaturaken menapa? Apa nggih? Derek Wis Derek. oke sing lali. Kerinduan mawon. Oh, dangdut, Oke, kerinduan. oke. Menawi Mbak Patmi ingkang wonten pundi? Monggo menika wonten saged gentosan. Nggih. Bar menika nggih. Oke. Berat. Karo Mbak Prastiwi mbok pilih kami. Kerinduan monggo milih Pak. Ingkang asli napa sing gojak-gajak? Monggo. Sing apa ya? Sing ora asli. Oh, ora asli lah, Mbak. Wah, Asli bahaya. sing digoleki ingkang anti meteng pokoknya. Wah, iya. Ayo. Tanpa resiko. Monggo Nggih. ngaturan lenggah Mbak Mimin. Nggih. Cih wong ayu. Nggih. Napa kalih dipun kancani Mbak Inces ben ora ngoyo banget. Ya. Napa kalih Kare, sinden mawon nggih Pak? Nggih, monggo nderek. Halo Mbak Prastiwi ya. Mbak Prastiwi, ayo, Mbak Pras. Oke, nduk Lisa Genting. Ya. Ya. Pasti. Mbak Inces ngobyongi. Lah, ngono kabeh ya men gendenan ya. Nggih. Pak Wit. Ya. Monggo Cok dipun aturaken kerinduan. Ya, monggo Mbak Inces karo Mbak. Betul nggih. Sampun nggih, Pak. Nggih, Matur sembah nuwun. nuwun, ya. Nah, wis minangkani panjenengane sing kepareng nyanyi lagu Kerinduan ya. Mbak Inces, Mbak Nggih, Mimin, das pundi Pak Limbong? wonten Mbak Lisa, monggo Nggih. diaturi jak Dipurba menika. nggih. Menika kala wau masyarakat kata sing ngersake lagu Podang Kuning. Nggih, wonten Mbak Lisa. Lisa diaturi jak jumeneng. Kalian kalau wae Ya. Kang dipun aturaken Putra Nuswantara kalian 1001. Oh mangke nggih, dipun aturaken. wonten Putra Swantara le 1001. Ya, Nggih. Ugi menika pikantuk salam saking para kadang-kadang Randu Sari Watu Sigar nyane Pak Karsio dan Oh, kawan-kawan. waktu sigar. Kati atur arep ngaturi Mas Rono petang taune kok ora kelakon. Wah iya. Nggih, bincang kepanggih 16 Agustus wonten Balai Dusun Watu Sigar. Iya. Hai sesuwe kok Pak. Saking Pak Subadi Kamal matur sembah nuwun, Pak Ngadinu, Pondok Ungu Permai, Bekasi, Pak Wagio Prambanan kanthi atur kanca-kanca Briker Gunung Jaya Sugeng Mirsani. Ya, ya sembah nuwun. Nggih, monggo Mbak. Jauh menapa menika? Menika wonten sing ngesake Podang Kuning, Mbak. Podang Ya. kuning, Podang Mbak. kuning. Nggih, ya, Ingkang ngersake sinten? Saking kala wau ibu-ibu sing wonten ibu-ibu juru masak kala Oh, ibu nggih. PPKK. Juru masak ngersake Dipun Podang. pinangkani monggo. Dipun pinangkani nggih. Kagem goyang nggih, Mbak. Nggih. Kados Dik Semplok. Kandose nggih prayogi ngoten ngagem bawa kersane ibu-ibu bapak-bapak sing mirsani bali nang rasane. Resep ing penggalih. Kok gek dandut meneh. Yo, Ya. Wong ki dawuhe nimban kon tekan jam 1 kok. Wah iya. Wis pokoke manut no. Wah iya. Ya. Ya. Lanjut selaginan apa langgam rumen derek? Langsung seragian mawon nggih. Anu niku wong ngersake gembawa kersane. Oh, bawa. Nggih. Oh iya. Berarti kontes bawa wong telur apa Ya, kan? ngono. Dasare sapa to sing ora ngerti Mbak Mimin iki lho, suarane kena nggo contoh karo sinden Klaten kok. Lho. Kena nggo contoh kenen kok. Iya. Monggo penyanyi kawitan Mbak Lisa Rumiyin monggo Ya. ayo. Monggo. Natyan wujud temong paksi Matur sembah nuwun Pak Aldo ngawen wah selalu nusul. Mantau nggih. Monggo.
Jos. Gantian ya. Nggih. Ya, gentosan. Di Apri. Halus manis nang gantian Gurune. Guru sang beja menulya. karene guru. Rada mundur sak jangkah nok lah. Ya njriwet-njriweti. Men iso dibedakake karo para pamirsa. Ben ketok antara murid karo gurune. Cih, Ben kersanipun beda, pirang, cih. Nah, iya. Kok nganggo kejang-kejang bareng lho, Kak. Apa nopo? Wong nyuwara kok kaya wong lelaku. Kok mecati. Lah kok suarane kaya ambulan iki to. Ate kaya wong bayan kok lega. Saate alus ya alus, saate Ya. kudu power ya power, ora kabeh dipul power. Kok ndak ra ono apa parsene to. Tebal tipis ra ketok. Han goleki. Lho, agek krungu suaraku sakan kuwi langsung apa sak podoe langsung kocok-kocok langsung do Dengingek. langsung kaya pripun kok singup ya. Masnya langsung kaya trenyuh rumecep ning ati. Kok singup kaya Sing ngewangi singup sapa? kok ngliwati kuburan. Ana swara kok singup angker. Iya. Nggih, ya. Golek isi podang pita. Matur nuwun Mas Bolang, Mas Mbak Nardi do kepareng usul. Oh iya, matur nuwun sing saka daerah Klaten, dukuh bayang. Suaraku 11-12 karo Pak Lurah ya suarane meh padha. Pak Lurah sapa? Pak Agus kenapa? Wah, yo kadolan no alus Pak Agus no. Kurang pas alus nggih halus. Oh iya, coba ketokno sing alus. Iba bunga hatiku. Tak kira Bunda Ervina. Mbokne Mas Daru. Sopo? Sing Nyan- ngundang terus. Nyanding bisa dadi tombo. Ya. Manggah podang kuning ya. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Lolo Keragoan kugemi. Rasa esuk awan bunga yen kelakon nyanding slirane biar si podang yo yo yo
liya kang nyawang kleyang-kleyang tak sawang mencok neng ngepang kegancangan tak rindik saka kadohan sarwi ngoceh dheweke padang kuning agawe pikirku komik seret ireng tak sawang katon manise iba bunga yen kelakon nyanding slirane sampun Mbah Kakung kula jumeneng ngersakaken cewek gaul paring bebingah kalih 2.000 cewek gaul langsung ae raketang sak lembar ku ndak diutang ya nggih cocok ibarat kembang kowe isih wangi ibarat tebu kowe pancen legi akeh tawon kang padha nyedaki ngisep sari sarine kembang melati princess go gaul yen guyu untune kingsun cewek gaul kuwur kabeh gaul wokonge sapa wonge sang ora kepranan nyawang bokong gedene kaya dandang tumpakane sepeda motor lanang cewek gaul ayune sak kecamatan sampun nggih Mbah Kakung lah raketan sak lembar ning kan dipun caosi tur yo gawe lega sing ngersake lanjut kok iya gak langsung seneng penggalian tangeh lho ngersake lagu kayak maringi bebungah cewek gaul atas Mbah Kakung pengennya cewek gaul rok sak dengkul ditato aneh alise iya tasih wonten pamundutan mboten wonten mriku Pak Cangi ingkang dereng kau 1001 kalih Putra Nuswantara diaturke sakniki Putra Nuswantara nah nggih sing ajeng diaturke sinten sing pundi gek sinten sing ajeng majak lho ya Kalih Milia Mbak Manyul Mbak Manyul ayo pilih cemplok ayo ayo 1001 ra pono 1001 engko Putra Nuswantara pancine gara-gara ngono ben seger ayo ben Maradin pokoke ya iki mbok menawa sing ngesake lagu-lagu dangdut ya iso dituruti wong Kalimasada ki komplit kali komplit pokoke Keluar kersake denok wae sinten Dinok nggih, wong Mbak sesake Patri dinok. Mbak Paduwi lho Ya, ditunggu Mbak Paduwi ya ugi menika matur sembah nuwun kalian Mas Agung nggadahi sound system Sela Audio saka Natah melipar mriki matur oh sembah mriki nuwun. kemawon nggih Nggih menika dipun sawisi panitia nggih nggih sembah nuwun sone kepenak ya gandang Cek kudu sabar kali njer gedung ini iki kalau masane gembrengeng kok apa blok lagune 1001
siji. 1001. Pamundutan Ini rak ukel-ukel. Ya alon-alon. Mergo 1001, 1003 nih dikira ya. 1001 iki larang 1003 gurung 300 punjul sithik. Nek sing murah nih malah grab ya kadang. Ah iya. Mangga Pak Sulameto. Ya. Ya Mas Sulameto. Ya. Saking Mas Agus Lele Karangdawa, salam kinten salam kagem Mbak Mimin kali Mbak Apri. Tesih kemutan boten kali Mas Agus Lele. Monggo untuk salam. Duh Rama ibu ngapuranen aku yen ana salah lan lupaku aku ngrupangsani isih duweni dosa nganti saiki isih ngampeni dodo. Rino bengi dalali tansah dedonga memuji marang Kang Kuwasa mugi enggal eto paring pangapura urip tentrem ayam uga kanthi mulya. Ganti anak-anak bagi marang wong tuwa. Yen ganti anak 1001 sing wani. Ganti anak-anak bagi marang wong tuwa. Yen ganti anak 1001 sing lali. Suwa
siji diaturake Sewu yo. siji nggih. Nggih, jan nambahi gayeng lan regeng ya nok. Yo. Ki akeh banget sing padha kepareng request ning urung iso tak waca siji buku saji mau tak balesi. Yo. Ha ya wong kabeh moyo angon karo wanci ya nok. Yo. Wis jam 12:30 ya nok. Yo. Ya. Iki mau sing ngersake lagon ana sing wis diaturke, ana sing urung. Oh ya. Saka penyanyi Bapak Kesos, penyanyi Bapak Marsidi Silenggah ana nglipar. Oh ya. Atur piye mak kendikane. Derek bingah warga natah tansah lestaraken budaya. Ndelek salam dhateng panjenenganipun Pak Agus Wibowo minangka pangarsa wonten ing Kelurahan Natah mugi tansah benerang rahayu sedayanipun. Oh ya, sembah nuwun Pak Marsidi. Jan yo siji maneh diaturke yo. Ya. Lagu-lagu sing jumbuh karo kahanan oh ya. Engko terus pungkasane sing ngersake lelagon meneh. Oh ya, ya siji monggo siji aja. Ya, ki gilirane Mas Tukul Genti lah ya. Ya. Yo kene Mas Tukul ya. Mbak Ijos karo Mbak Mimin yo beneran mesake ket sore urung lungguh kok. Ya. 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 Iya Mas. Nggih. Ya, coba. Sore mau sing ngesake lagu Solo diatur ora? Oh nggih, menika wau Napa Mas? panjenenganipun Mas Tony ngersake Cinta Sabun Mandi. Oh, Cinta Sabun Mandi. Oh ya. Kula wingi niku ngemsi ten mriku dereng kula aturke kok disengeni tekan dalan. Iya. Wong wingi sampe karo Mas Ketul Mas Yoga rak nyambut gawe ning Lah nggih ning. Kowe Bali aku teko. Nggih. Yo, duit apa dhewe kuwi? Piyambakan. Cinta Sabun Mandi. Nggih, ya. Minangkani saka Mas Tony saka Tawangsari. Oh ya. Nggih. Cinta Sabun Mandi. Oh ya. Mangga. Ya. Aduh Nyai dengarkanlah cintaku tulus dan suci pada Tawangsari yo. Saking kula Pak Kuat Cengkareng Taman Kencana Tegal Alur. Nyuwun lagu tembang kangen kula kentenaken dhateng anak kula Suparmi, Kaila, Kaisa wonten ing griya Natah matur sembah nuwun. Kalih nyuwun lestari Pak Dalang matur sembah nuwun yo. Diaturke yo. Oh ya se ana wektune wong dasare dawuhe panitia. Kon rodok le suwe limbukan iya raketan pisan-pisan nok oh iya ya tembang kangen diaturke nok ya iki diaturke bareng-bareng gek nutuke lagu dhisik ya engko gek dilongkas gek gara-gara ya iki sing do lenggah do alian sik mergo darep jajan sik kok nok iya ya tembang kangen diaturke bareng-bareng ya terus engko nutuke lagu dhisik engko gara-gara luwih umbar wektune ya ya, ya udah jumeneng ya. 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 Nah.
Oke, Mas Tiarno selenggaono seragen sing asine nglongkok matur sembah nuwun. Ya, Mas Tiarno. Sawentara wanci ku wancine gara-gara ya. Luwih ombar wektune kanggo gegocikan ya, Mak. Wong ya kabeh men kecan wektune ya nek men ora kelangan lacak ya. Ya kabeh kuwi nuruti karo swasana ya mong angon karo wanci ya ya. Seneng kok nek ora kaya bengi iki pokoke warga ing ladan natah nggone duwe gawe tasakuran jan disembadani tenan ya. Kaya sawandara dhisik ya nek ndak napa duka